Nyai Dewa Sarani nggih niki sing diarani bilahi slamet bilahine sampeyan kena panah slamete bisa ketemu kalih kula iya kuwi apa niki Wahyu Tajali tak jaluk Wahyu iya Kakang Semar aku padi ayu Werkudara kang nenas Bandayuda Janaka inggih Koko Prabu si Adi saka endi saking Hargatidar lah terus wonten ing jarak badhe nyidra kalian gesang kula Yai Prabu Dewa Sarani kula dipun lepasi jempare ngantos kuntal dumawah wonten mriki tanpa kajarak oh lah kok padha lakone karo Werkudara inggih paduka mboten perlu gumun sinuwun niku titis Wisnu rasa dadak gumun iki apa Kakang lah niki Wahyu Tajali niki lho Wahyu Tajali nggih mila ingkang menang milih niku wahyune sanes menungsanipun kula badhe dadar Wahyu Tajali sinten ingkang saged nampi wahyune tak jaluk monggo kepareng Ndara Werkudara Ndara Janaka kepareng tapak semedi maradi hening wahyu niki badhe kula sawataken supados pados paniti sakti ambak Den sinuwun ana apa Kakang paduka sampun titis dewa ora butuh wahyu kepareng paduka tumut ngawat-awati sinten ing badhe nampi wahyu menika ya tak tindak aku ki apamu kowe anakku kowe tegel anakmu sepura-sepura kere iki tegel anakmu sepura-sepura ora entuk kamukten ora iso sugih kowe tega karo aku to Pak lho lah kok kowe malah ngonek-ngonekke aku iki sugih karo ora ya uripmu dhewe kepiye sing nata aku kepengin merubah nasib kowe biyen nganti saiki mau dadi gedibal, dadi kere, Bang. Aku pengen merintah cacah kae. Karo darane kok. Ah. Piye? Kowe mesake aku ora? Terus yo tak jaluk Wahyu. Yen aku ki anakmu tenan, dudu anakku walon, kowe kudune menehke aku. Timbang tak menehke dudu sapa-sapa. Hah? Sing tak menehke karo golek wahyune wis sugih kabeh. Kae wong mulya kabeh, wong turah-turah. Bareng aku kaya ngene kok mlirik aku kok ora. Kowe ora mesake aku karo Bagong. Bagong ki direwangi apa-apa dinyangi. Betek-beteke. Buat tujuh momen iki. Wahyune tak jaluk ya, Pak. Aku pengen mukti ya, Pak. Aku pengen ngijol mobil ya, Pak. Aku pengen dadi wong sugih ya, Pak. Aku nek wis sugih arek-arabi bojone Petruk. Keryo kowe le. Ngaku kok elek men. Kowe iki aku curhat karo kowe kok malah tak mangan dhewe. Kowe ra ngenteni kok. Kowe butuh wayu, heeh. Wis wayu. Aku sing njaluk. Aku. Ayo, kelangan dhuwur tak lakoni. Aku kelangan adi tak lakoni. Lho entuk wahyu sincing-inciman. Lah kowe urung entuk apa-apa wis arep paten-paten. Lah nek ngantek entuk tenan terus dadi apa?
Wiwit biyen mula sing menang milih wahyune dudu menungsane. Ning saiki wis ora biyen sing milih menungsa. Aku sing milih. Aku ya milih. Ayo. Cablas bagong. Ayo, yen kowe arep gayuh wahyu iki tak sawatke. Mbok menawa gelem melu kowe. Dadar ketrimaning urip. Sapa sing nampa wahyu karep dipilih? Wes, tak napan ayo. Jroning layap penyaluyut Ciadi ngimpi apa? Kula kanthi dene gendong rembulan. Gendong rembulan? Iya, yen ngono cocok karo sing tak sawang. Dina iki wahyune wis manjing marang sira Yai Janaka. Waduh, jasa di sini ta. Lah kuwi. Wong iki nek ngoyo ra entuk wahyu malah edan. Wis ben sak karepe nganti sesuk wis lumpat-lumpatan karo lagune. Bagong. Kakang adi lumpat-lumpatan. Ketok meneh ora akur. Oke tunggali kakang adi lakur iso. Kula rak rukun. Iya, rukun. Dara. Janaka sing nampa wahyu toh jali. Gayane padha karo Pandhawa sing nampa wahyu ya. Syukur mangayu bagya Den dene Paduka sampun nampi. Wahyu toh jali wahyu ning kamulyan, wahyu ning katentreman. Ya Kakang Semar, bangetan nuwunku dene Kakang Semar dadi lantaran tumurun ing kanugrahan. Nggih, sedaya niku sampun pinesti kersaning widi. Nggih namung Paduka Ndara Janaka ingkang kajibah nampi wahyu toh jali kala wau. Nyatanipun sak sampunipun Paduka tampi wahyu sampun manunggal sajiwa kaliyan Ndara Janaka. Mugi-mugi awet nggih Den. Pangestune Kakang Semar kang dak suwun. Sinuwun Kresna. Anggenipun ngupadi wahyu toh jali sampun kasembadan tegesampun titripun ning gati lelampaning dalu menika. Kula pun Semar sak kanca ingkang ayahi wajib ngrumosi kathah lepat sogirang mawantu-wantu kunjuk panjenenganipun kulawarga Wagung Terah Eyang Marta Sentana sumarambah para pamriksa kula sak kanca nyuwun bengi samudra pangaksami
Mugi wahyu toh jali saged katampi dhateng para warga ing dukuh Karang Munggung Karangdawa, Anjalarana dukuh Karang ayem tentrem, Anjalarana dukuh Karang tinebihna ing Durga Sengkala, cinaketna ing bagya mulya. Pungkasan ngatur monggo kula kanthi santi sepisan merdika salaminya akhirul halam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukses. Jelas goyang memang untuk Anda. Sukses.